diceritakake ana salah sijine papan panggonan potong rambut lan perawatan rambut sing jenenge salon gaib. Pancen aneh lan keprungu serem jenenge. Sabenere jenenge salon Neni jumbuh karo jenenge sing duwe salon yaiku Neni Sukmawati. Salon iku dadak dadi viral lan ndadekake gempar marang wong-wong sing padha krungu. Gara-gara sing duwe salon ketekan bangsane makhluk aneh sing teka melu ngrawat rambute ing salon kasebut. Jeneng salon Neni wis kawentar tekan ngendi-endi. Saliyane asil potongane rambut apik, rebundinge lan semotinge ora nguciwani mligine kaum hawa sing padha dadi langganane. Pancen anggone Neni nggeluti donyaning salon wis kagolong suwe. Malah panggonane uga embu wis kaping pira anggone ngolah-ngalih. Pancen ngalih iku krana papan panggonane salon iku wis ora dikontrakake maneh. Ana maneh alasan kepindahan salon Neni iku merga tanah sing dipanggoni iku arep didol karo sing duwe. Singkat carita, sadurunge ana kedadian sing ganjil lan gegirisi kuwi, sejatine Neni wis dielingake marang wong akeh menawa panggonan iku wingit lan ngandhut aura gaib. Malah dadi rasane wong akeh kok wani-wanine manggoni omah kosong sing dikenal angker lan horor kanggo usaha potong rambut. Pancen omah sing adeg ana ing protelon sing ora adoh saka kuburan ringin kembar kuwi wis sawetara suwe suwung ora terawat. Saben wong sing manggoni ora betah suwe nate dikontrak bakul sate, durung entek kontrakane wis ditinggal gelanggang merga krasa menawa dagangane sate sepi ora laku. Salah sawijine bakul buah uga nate nyewa panggonan kuwi nanging ora nganti suwe ngalih saka kono. Kabare ora krasan manggon ing kono merga gara-gara ana kedadian kang aneh lan ngandhut mistis. Kabare asring dagangan buahe padha bosok. Sawise oleh pituduh saka wong tuwa, bosoke kuwi amarga diuyuhi bangsane lelembut. Senajan wis dadi pocapane wong akeh ngenani keangkerane panggonan kuwi, Neni isih nekat ngontrak. Malah ana sing njelok menawa panggonan sing disewa dening Neni kuwi sarang gerombolan bangsane lelembut. Akeh pawungan sing padha merinding saben wayah wengi yen liwat ing ngarep kono. Nanging kanggone Neni ora ana rasa jirih babar pisan anggone miwiti usaha salon ing panggonan anyar kuwi. Pancen ora diselaki nalika kawitan manggoni ing omah sing digawe nyalon kuwi ana hawa lan aura mistis. Apa maneh ing pinggiring kiwa tengene kono uga ana wit trembesi kang agrom ngrembuyung katon singup nalika wayah wengi. Wis watara 5 wulan salon Neni buka, nanging apa sing nate dadi pocapane wong-wong ora kabukti. Nyatane senajan salon anyar sing ngadeg nganti 6 wulan mlaku kanthi lancar lan pelanggane tansaya akeh, mligine para wanita muda embuh iku potong rambut, rebonding lan semoting. Gancaring carita ing sawijining wengi Neni ngrasakake ana hawa sing aneh kang mrambat ana ing sekujur awake. Kaya-kaya wengi kuwi rasane beda kahanane karo wengi-wengi adate. Saliyane kahanane sepi,
Swara-swara baunge asu saka omahe Cina sebelah nambahi tintreme wengi. Sinambi gembol rasa jirih lan merinding, Neni lungguh dhewean karo dolanan HP. Sing lanang bojone sing adate mbiyantu anggone ngrewangi nyekel pelanggane. Ning bengi iku dianguk lagi turu nglepus ana ing bilik kamar sing biasane dienggo ngaso ing panggonan kontrakan iku. Bengi kuwi pancen bengi kang krasa sepi lan tintrim banget, ora kaya bengi-bengi sing biasa diliwati. Wengine durung patiya jero nanging kahanane bener-bener sepi mampring kaya bengi kang mati. Saben bengi sing biasane akeh wong padha sliweran golek panganan, ning bengi kuwi ora ana slebere wong. Mbok menawa sepi merga wiwit sore pancen udane deres ora leren-leren, malah isih ngercih nganti jam 09.00. Kahanan iku sing dadekake salon Neni sepi, mung ana siji wong sing potong rambut. Disawang jam sing cementel ing tembok wis nuduhake jam 10 kurang 5 menit. Neni wis ngraita menawa jam-jam sakmono kuwi wis ora ana sing arep mara potong nang papane. Pancen kanggone ukuran usaha salon jam semono kuwi wis wektune tutup. Lagi wae Neni sing duwe salon toto-toto ngrapikake peralatan salon lan nutup korden. Ujug-ujug ana wong wadon loro umur-umurane katon isih muda nganggo sandangan sarwa ireng, lan wong wadon loro iku nganggo masker warna ireng nganjir ngejejer ana ing ngarep lawang. Sawise ditakoni jare arep potong lan smoting. Tentu wae Neni krasa kaget, bengi-bengi kok arep smoting. Akeh-akeh wong sing arep smoting utawa rebonding kuwi wayah esuk utawa awan, merga mbutuhake wektu kang dawa. Njur Neni ngomong marang wong wadon loro kuwi yen menawa potong wae arep diladeni, ning nek arep smoting sesuk wae becike. Sawise diwenehi arahan, wong wadon loro kuwi isih ngotot njaluk smoting. Pungkasane merga krana didesek terus, akhire Neni kepeksa ngladeni lan kanthi setengah-setengah ati Neni nyemoting wong nyelawati kuwi. Enggal-enggal wong wadon sing durung dikenal kuwi diakon lungguh ana ing papan panggonan sing biasa dienggoni kaya wong-wong sing arep smoting. Sawise kudung irenge dicopot, rambut ireng sing digulung iku njur diore dawane meh sak bangkean. Neni dadak kaget campur merinding ulu-ulu ing tangane. Merga rambut ing ngarepe kuwi katon gimbal kaya ora tau dikramasi. Wong wadon kuwi njaluk rambute dipotong nganti sak pundak lan njaluk disemoting. Bengi iku pikirane Neni kebak pitakonan sing ora-ora. Lagi sepisan iku ana wong wadon arep potong nanging tetep nganggo masker. Akeh-akeh wong yen arep potong rambut kuwi mesti maskere dicopot. Senajan wis dikongkon nyopot maskere, dheweke panggah ora gelem. Luwih kaget maneh nalika Neni sinambi motong rambut gimbal iku dawa. Dheweke bener-bener gumun campur aduk pikirane. Mripate Neni nyawang wulu-wulune wong wadon nyolowadi iku wernane mondo-mondo abang kang gegirisi. Sawise nyawang dengan kang aneh-aneh kuwi, Neni njur cepet-cepet nandangi panjaluke wong wadon iku kanthi cekat-ceket karo ngempet rasa wedi. Tambah wedi maneh nalika Neni nyawang pangilon ana ing ngarepe ana pantulan kang gegirisi, yaiku mripate wong wadon iku katon gedhe melolong lan ngetokake cahya mencorong abang.
dadak sekujur awake Neni krasa gemeter lan prinding-prinding kabeh. Malah saksuwene dadi tukang potong rambut lagi sepisan kuwi dheweke angel anggone motong rambute wong wadon sing durung ditepangi kuwi. Rambut sing arep dipotong kuwi krasa angel dipotong, kaya-kaya guntinge ora tedas karo rambut gimbale wong wadon kuwi. Neni njur mandeg nyawang guntinge. Gendah gunting ana ing tangane kuwi sing biasa dienggo motong wong akeh krasa landhep. Lah kok bengi kuwi kaya-kaya ora tedas. Gunting disawang maneh iya katon landhep. Malah awane mari dienggo motong salah sijine pawongan isih krasa landhep banget. Lah wengi iku malih kaya ora tedas karo rambute pawongan wadon kuwi. Suwe-suwe ana swara rintian sing kawetu saka tutuke wong wadon kuwi. Suarane malih gegirisi, mbok menawa nahan rasa lara saka gunting kuwi. Sabendere Neni wis ora kuat nahan rasa jirih lan dadak kepengin nangekake bojone sing lagi turu nglepus, nanging ora sida kaya-kaya ana sing ganduli sikile. Sawise kelar anggone motong rambut gimbal kuwi, Neni terus nyemoting apa sing dadi panjaluke pawongan iku. Wengine tansaya jero lan nglangut. Neni lan pawadon loro kuwi ora omong babar pisan, kaya-kaya padha mbisu. Mung swara alat sing kanggo ngrapikno rambut kuwi sing keprungu ing sepine wengi. Ora wetara suwe, ora kurang saka 2 jam, semoting ala kadare kuwi wis rampung. Karo ngempet rasa jirih marang wong wadon loro kanthi kulit ireng jenges kuwi, Neni ngomong kanthi wel-welan menawa semoting wis rampung. Sawise rampung, wong wadon kang gegirisi kuwi njur ngetokake dhuwit saka dompete. Saklebatan Neni nyawang dompet sing ana tangane wong wadon kuwi. Warnane dompete uga serem jan jirihi. Dompete warna coklat berbulu kaya wulune jaran werna kekuning-kuningan. Wengi sing bener-bener gegirisi kanggone Neni saksuwene dadi tukang salon. Sawise takon ongkose kanthi swara serak, wong wadon sing durung ngerti asal usule kuwi njur ndudut duit atusan ewon 3 lembar agi-agi diulungake Neni. Karo nampani duit, Neni kober nyawang kuku-kuku dawa ireng duweke wong wadon kuwi kaya-kaya gak tau dirawat. Sawise mbayar ongkos moting, wong wadon loro kuwi kebatan metu lan ninggalake papan panggonan salon kuwi. Anehe wong wadon loro kuwi uga ora menganggo sandal lan telapak sikile katon gedhe lan medeni banget, ora kaya telapak sikile wong-wong lumrahe. Kanthi rasa wel-welan, Neni agi-agi marani bojone supaya tangi merga saking wedine. Sawise tangi saka turune, sing lanang diceritani kanthi gamblang apa sing diweruhi ing bengi kuwi. Kanthi rasa kepengin ngerti sak temene, Neni lan bojone gagenan ngetutake wong wadon loro kuwi sing mlaku sing wis kebuntel wengi. Neni lan bojone nyawang kanthi setiti lakune wong wadon ing petenge wengi kuwi, jebule mlebu ana ing kuburan bong Cina sing kawentar jari panggonane gerombolane gendruwo. Isuke salon Neni dadi rame lan viral menawa bengi iku ana bangsa gaib njaluk potong lan semoting. Esuk iku uga Neni nyaponi bekas potongan rambut sing mau bengi dipotong. Neni denger-denger sakwise nyawang rambut sing blasah nang lantai iku. Jebule rambut iku ora sak lumrahe, ning rambut kuwi kaya memper sapu lantai. Mulane bengi kuwi guntinge kaya ora tedas motong rambute wong wadon kuwi.
Jebule sing dipotong wengi kuwi ora liya rambute gendruwo. Ora mung kuwi, Neni njur njupuk dhuwit nang laci saka ongkose wong wadon loro kuwi. Sakwise diilang-ilingi dhuwit kuwi ora sak lumrahe dhuwit, nanging ana gambare remeng-remeng makhluk aneh.